Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine ditudono miftahul jannah la ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora ono lawane Gus dadi lagu. Ombo bocah kok ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang Gus, dadi langsung mlebu. Lha nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nak ora usah bayangno liwat siratal mustaqim. Mergo wedi nak liwat siratal mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nak sing saleh kalbarkil khatib kok sak kedepan mripat tok swarga. Ana sing kalbalkil atwat kaya ujaran sing banter bos. Rata-rata wong saleh iku menculot, orang nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Wong belah gak ngono iki. Wong belah iku nak korban niku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantong tak kandhani Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus, tak ngliwati siratal mustaqim cekelan apa? Lan wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ora kenek. Nggo cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lah nek ana sungune Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak, terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ana sungune 22, 2.200.000. Sing ana sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ana cekelan. Aduh, masalah uang. Wes. Nah niku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan go wedi tapi sungune cilik, kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ya ora usah ngono, bayangno swarga terus kaya wis wong-wong bayangno kok sing repot-repot. Bayangno sing kaya kilat wis nduk swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Ya iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa imminkum illa waridua, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa? Nguwat iku pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Pen seru-serunan. Awi tak jamin yo. Lha wong ning gone gambarane Nabi ku wis ngono ijek digantoli kok ngisor. Dadi ora kok nguwat tok. Isih napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian neraka iku ana panitia tukang gantoli sing napa? Wis potensine wis diterusno dhewe iku. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Aman. Inna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saati ta ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon mbek pangeran. Ana indadzoni abdi bi. Lah iki direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Ya yakin tapi yo modali ikhlas iku paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intubtus shadaqati fa ni'man apa? Dadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Nak sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno terus ora ana wong mulang. Jebule anjen ora ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa ta'ala iku indaune sandinga wa ta'ala ilmu saati te ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Mata takumu wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa inda ilmu saati wa yunas zilul khair. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidilan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa? Wa yunazzilul khair. Alwe saing udan. Biwaktin ana ing siji wektu ya alamu kang pirsa sapa wa ing wektu. Wa alamu lan pirsa sapa taala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim. Ada karo ana te kulana amun sato wedo. Dadi apa iku dat sing pirsa lanang ta wedo. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedo. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak. Lanang wedok wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Lah nek wong saiki ngertine kan terlambat melepuk.
Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salasati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo mas sing tenggene rahim niku ngeten nggih kula warai nggih. Allah nak ngendikan niku imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno nggih. Kan tenggene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti ya manusa nek ora lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham nggih? Itu yang menurut Allah kalau enggak lelaki ya perempuan. Kula baleni malih iki. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ya ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan ya koyo kula baleni malih iki. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuhnya Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa itu nak salat sepundi. Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan niku. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah iku musuhku, tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilm. Terus Sayyidina Ali ngukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Kalau balik hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu yabul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Gus ning donya iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, rangkap dasem ya kuwi sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu zakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau enggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita sepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ana bakasan, khunsa iku piye? Hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi hukum. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti. Tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham, belum ma. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada we tafsir. Kok bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan
ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Mulane balik-balik teng dawuhe Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi muk lanang tah wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa toh? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kalau Mas? Mulane ngaji. Ngaji paling gak iso ibu-ibu paham lah, ra paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ra ngaji wis ora roh. Ya kula baleni malih aja geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sidina Ali, ya hakikate ora ana khunsa, nek ra zakar ya unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Lah saiki khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah salatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul misalnya dan seterusnya. Wala ya'lamu lan orang ngerti wahid dan ing salah suci minas salah sati sing telu sapa khairu wa salian Allah taala. Wa mata drilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsun hudan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mending ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Sak rohmu iku kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora? Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bersubuh turu jebule diamuk bojomu kan ora sida turu. Ya ora. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti ngono. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jane kula ngamuk ya sungkan tapi piye jan syarate nerangno kadang ngamuk. Min khairin sanging apik ausarin utawa elek. La wa lamulan ngerti hu ing kabeh hu ing almadkur min dalik sapa Allah taala wa taala wa mata dilan orang ngerti sapa nafsun awawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun wong yo ora roh sok ben mati ning ndi terus kowe mbok bantah wonten Gus sing ngerti niku lho sapa pengedar narkoba itu sing terkenal kan doroh mergo dihukum mati wah mesti nusa kambangan matiku yo ora roh iso wae keputusan eksekusinya diganti ajane potensi roh ya iku potensi roh iku lah nek penjajal loh kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya. Ya tapi kan ya tetap ora roh. Iso wae perubahan. Ya pokoke ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa. Lah jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene kuwi wis darani roh. Manusa koyo di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya Yohanes antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pangeran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku. Kabeh wae pangeran. Cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih. Tapi cara pangeran ya kere kabeh. Antumul fuqara'u ila wa. Kowe kabeh fakir kere kabeh butuh ning Allah. Wa ma tadrilan orang ngerti sapa nafsun awawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun. Wa ya lamulan ngerti hu ing ma apa biaya ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa ta'ala iku alimun dat sing pirsa bikuli sein lan saben-saben perkara khabirun tur dat sing bijak banget bibatinihi ana ing batine sek kadhirihi kaya dhahire sek. Dadi Allah pirsa jerone sek kaya pirsa dhahire sek. Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawang riwayatna sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar sang Ibnu Umar ngriwatno hadis mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang ya rupane hadis mafatihul ghaib utahe pira-pira kunci kegaiban iku khamsatun ana 5 rupane inna wa indahu ilmus saah ila akhiris surah alami surah